Toyo. Kaping pindhone nganake ya kuwi peresmian graha utawa gor sing jenengake Graha Nawang Wulan. Iki mau kelinge ora? Ngerti ora iki? Mau ki mbahe rawuh. Nek sing do ngerti ya ngerti, nek sing ora paham ora ngerti. Mulakno mau lampune pek. Nggih mboten? Iki mratandani yen para warga Tunjungseta ki diberkahi. Allahumma aja nglaleke kelawan tradisi sing wis mlaku. Ya ta ya. Sing biasa jabel ya jabel. Nah iki nek wong digawe sing ana kepung-ribung ya dilestarake sing nganggo. Ngono. Ya ta ya. Lah iya. Iki Tunjungseta pemengan kok. Sadesa kompak wah berduyun-duyun. Padha urun duit, urun panganan, urun senek, urun werna-werna tenaga, pikiran. Wah, jan tenan. Ya ta ya. Lah iya. Aka bener bengi iki dirawuh saka ya kuwi kepala di parta. Penjane anu Pak San Cider nggih. Iki saka ing Kebumen iki minangka sulih jane Ibu Bupati. Ngono. Ya ta. Wah aku matur agunging panuwun. Pak Kapolsek ya rawuh. Pak Koramil sak anggotane pira saya ana sing rawuh ning kene. Seneng aku. Dirawuhi para priyagung. Kanca-kanca lurah sak kecamatan Kutinangun oke sing do rawuh. Aku ya matur sugeng rawuh. Muga-muga nok iki Tunjungseta kanggo conto nulari Kali Putih sesuk wis dadi apa urung gore. Nah wis dadi wayangan. Ora usah sing larang-larang, aku puanaku kena. 20 yuta mangkat. Ning kene mbuh aku ora rembugan karo lurahe. Lurah iki dulur lanang Dek Kasiman. Ya sing pokok ora tombok mlaku ngono. Iya ta ya. Nah iki ganti nggih. Nggih sekedap. Oh nggih anu keprak nggih. Wah iki tegese gerak cepet ki gatekke iki. Tak pujeke ki isone sing tambah laris Allahumma. Tukange sing tambah rezekine. Nek aja tambah bojone ya Mas ya. Sing cukup bojone tambah ming dalange wae. Iya ta. Wah bengi iki tenan. Di ana sing bantu Waranggana. Kuwi ana saka wilayah Buayan apa ya ketoke. Nek orang gebluk ya rangkah, nek orang gebluk rangkah. Nek karo Pak Eke aku ya kenal ning rada camat-camat tau ketemu apa ya kudu. Nah ya berarti diparingi panjang umur. Syukur dirawuhi, dibantu Waranggana. Uga penyanyi. Nah, jan. Iki aku nek kene nggawa luwak enak. Nggawa apa? Luwak. Luwak ki apa? Lawak. Spur. Tunggu yang mau lewat dulu. Halo, Assalamualaikum Mas Babor. Tangi burung. Kowe penyap. Mujeke muga-muga selamat. Nah, nyekel mik. Bengi iki saka anggota dewan yo rawuh ya no. Iya. Aku yo ngaturaken matur nuwun langsung rawuh. Ayo. Muga-muga pangapunten Mbak Limbuk. Yun. Pangapunten kula kenapa diundangi? Ya pokoke kon matur mangayu Bajo ki aku le matur mau. Oh nggih. Namung utamanipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Om Santi, namo budaya, salam kebajikan. Sedaya kemawon namung ngaturaken sugeng rawuh para pepunden, sugeng pepanggihan kali kula sakonco.
Lah niku tamanipun niku uluk salam riwin Mbak Limbo. Wong ngene iku pokok kok. Lah nggih, dadi angger